dolanan apa? Di dolanan wae piye? Yo. Dine piye? Yo. Ayo. Dine piye? Aku matane tutupi wae to. Oh, oh. Matane tutupi. Cemplung kene banyu niki. Cemplunge ora to. Di nganu nggo iki sosok isi rae kudu ngene wae. Ayo pokoke di ngene dadi sih. Palayung gambreng menang. Kolek mapan. Mac, cek mic. Iki pergi. Papat lima yo ayo gula iji loro telu wapat iso bro lima kok iso bener toh lewat aku kok iso pitu karena ini disalahke kampret iki waduh ser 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 Siap ya. Dijawab kok aku mau pengen njok lebare cemlung to. Heeh. Ning sono. Cici. Loro. Nel.
siap ya siji loro telu siji loro siji loro bonus bonus ayo Pak Cahyo. Yo. Ompi palayung gadek. Ayo wadahim. Iya. Di kendera. Mau bocah. Anu nih diikat kue mek. Oh, oke arah ngitung, rasa kita ngitung. Oh, arah kita ngitung. Mek, ana sing ngitung ge al. Rodo rene kok ana ngono. Mana yang kene le kowe? Ora iso aku nang kene kok. Tak dekir ana yo. Aku janji wis tak dekir ana. Dekir ana bapake yo. Dekir ana. Aku mulai bingung ya di wes kurang serat burung mau jadi wes serat burung orang mau spesial lah empat lima ya ayo siji loro halo arah le cepet oke lima halo itu walu aja gawe ning kono lho sopo gawe ning kono lho gak ning kene cagak ning kene iso tekan kono wah padahal tak edong iki kampret tok lho aku opo le ora oh wis keto iki wae oke apa iso cagake lho aku sing iso ae anyese ya Allah mimpi apa kowe yo cici ro lu yo wah ya yo aku ta yo si ro lu si ro lu terakhir Sing terakhir sing kalah ditendung yo. Terakhir iki ping 3 meneh kok. Ora sing kalah ora wis terakhir wae wis ngono semae. Kurang asli wis kurang lho tepat. Wis pas-pas. Iki pemain sing kalah. Sing kalah dijunjung yo diraupi yo. Yo. Rojo ning kalah. Ceritane. Ora iso kalah, Mas. Ji. Oh, pembahasan. Wah, berarti kae ta sing menang lan. Oh, ayo. Wis sekarang dene sing menang lan. Apa to? Ah, surang iki. Yo. Ji. Oh, pembahasan ayo gabreng. Aku wak bali. Ngeri opo? Wis wis setan. Prei. Setan dia kuati. Aku ora setan bocor. Ping telu ya, ben menegangkan ya. Iya. Oh, ping telu opo? Menange ping telu. Menang ping telu. Heeh. Ya dua kali menang ya. Dua kali nek ping telu, ping pindho menang kan wis. Oh, wis menang. Ping telu. Siro. Ah, ya kuwi. Cek, wis to iki? Sandem nang jira jira. Apa macam di arah ini di arah kanal? Si yo. Ini terakhir lo. Si, saya tahu rasa marah jangan lo. Ayo. Si, biar apa? Aku nak rusuh. Lo, si, si. Ayo, si, jira. Aku rusuh lo. Oh ya. Si Jiraya. Eh, ulang aku. Apa? Oke, kene kok iso. Yo. Rusuh ya kene iki. Ketawa kito nah. Rusuh iki ngene. Ayo, ayo. Terakhir lah. Ayo. Cite ono. Si. Ayo. Yo. Rusuh.
Oke, ora iso. Ya wis, serius. Ya serius lu. Saya topeng grip. Pisan. Oke, arek kalian ya arek kalian mesti kalah. Apa nu kok aku miayam tak ngalah wis. Ya. Tak kok miayam ora apa-apa. Ji. Mie ayam bo kado. Oh, mie ayam bo. Wis ayo wis. Mie ayam yo. Yo. Rasane wis sing kalah. Yo, saya pisu teng. Lek sekalah aku tuh pakai mie ayam. Lek nek ora lho. Nek aku ngono aku tak tuku mie ayam aku. Iki nek nek pisu wis biasa. Balapan pelayu ae. Masalah kamerane kok mlayune aduh. Orang. Tak tunggu aku ya. Cici. Lurus. Tuh. Ayo. Kino. Menang. Yes, mie ayam. Mie ayam. Yo. Ini. Yo kowe gak cewe. Kowe gak cewe sing ngopi. Dibiake. Yo teko di galung ayo. Eh, midun iki ndoto. Kepen ngenteng kok. Sing kalah dibiake kok. Ayo iki digadadekne raja tapi ora uti. Wes. Yo, lu, ayo jorak kuat, ayo, jangan, geret-geret mah. Alhamdulillah ya. Wah, yakin. Alhamdulillah. Saya kali ya lo. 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 Saya kali ya ngene iki ya. Kowe sik yo. Apa bareng? Kowe sik. Ayo maca. Yo merem bae ketimbang kowe weruh malah menghadapi kenyataan. Siap. Bareng bae. Dicuri banyune iki Mek Ben. Rodrok. Yo, banyu bisa tok. Sorry ya, Lek. Ndang nganga aja mending kok merem. Wes, hop. Hop merem. Yo. Sisan. Aduh. Kali jajan lagi. Awak yo yo sih, ojo kowe. Awak kowe sih, ojo yo yo sih. Aduh, ini lo benang kupeng. Aduh. Awak ya menamat. Ya ratus kakak. Masalah rusuh. Masalah enggak, Mek. Cek aku. Kamu di pesan ya, Mek. Hah? Penutupan ya, Neng. Penutupan, dong. Cek sawi-sawi. Siap, Pak Rep.